Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangaken nami kula Marsila Nabil Isnanda. Kula sekolah ing SMK Negeri 1 Wonosobo, jurusan RPL utawi Rekayasa Perangkat Lunak. Alamat kula Ngadisari Kalikajar Wonosobo. Kula kagungan kaprigelan ing babagan pemrograman, utamane HTML, PHP, lan JavaScript. Kajawi punika, kula ugi saged makarya kaliyan tim. Senadyan mekaten, kula tasih kagungan kekurangan, malgilipun ing babagan komunikasi. Nalika kedah matur ing ngajeng tiyang kathah, lan asring ragu-ragu nalika nyoba berkawis enggal. Kula tansah ngupaya dados tiyang ingkang tanggung jawab, disiplin, lan remen sinau, supados kaprigelan lan kawruh kula saya mundhak. Nanging, perkembangan teknologi ingkang rikat lan kompetisi ing bidang IT saged dados tantangan. Menawi kula boten sinau lan nambah kawruh. Katrampilan utama ingkang kula gadhahi inggih punika pemrograman, desain web, lan analisa sistem. Kula ugi kagungan kesagetan ngatur proyek alit lan makarya kaliyan tim kanthi sae. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.